Sugeng rawuh ing channel Gendis Gula Jawa, sinau basa Jawa gampang lan nyenengake. Ing video iki bakal ngrembug ngenani kabudayan lan upacara adat. Bocah-bocah kira-kira wis ngerti apa durung ngenani kabudayan lan upacara adat? Mesine wis paham yo apa kuwi kabudayan lan upacara adat. Nanging amrih luwih gamblang, luwih jelas maneh, saiki ayo disinaoni bareng-bareng saka teges utawa artine, saka tujuan, jinise lan tata carane ngleksanakake upacara adat. Lah sing sepisanan sing bakal disinaoni utawa dingerteni yaiku bab teges utawa arti. Budaya utawa upacara adat kuwi minangka pakulinan utawa kebiasaan sing wis dileksanakake lan diwarisake dening para sesepuh ing jaman biyen nganti saiki. Dadi upacara adat itu merupakan kebiasaan yang telah dilaksanakan dan diwariskan oleh para sesepuh pada zaman dahulu dan masih kita laksanakan hingga saat ini. Lah, sapa sing tau keprungu ana ukara desa mawa cara, negara mawa tata. Maksude kepriye ukara iku mau, Cah? Tegese ngene, Cah. Desa mawa cara, negara mawa tata kuwi saben desa kuwi nduweni tata cara dhewe-dhewe lan saben negara kuwi uga nduweni hukum dhewe-dhewe. Dadi upama ning desamu karo desane wong liya kuwi nduweni adat utawa aturan sing beda, ora usah nesu, ora usah bingung. Amarga apa? Intine kabeh kabudayan kuwi nduweni tujuan sing apik. Kayata kanggo nguri-nguri tradisi kang adiluhung utawa untuk melestarikan tradisi yang memiliki seni yang sangat tinggi. Tujuan sing nomor loro yaiku kanggo rasa syukur marang Gusti Kang Maha Agung. Sing nomor 3 minangka sarana dakwah. Sing nomor 4 kanggo silaturahmi marang tangga teparo lan sing pungkasan yaiku kanggo sedekah. Kuwi mau ngenani tujuan ngleksanakake kabudayan lan upacara adat. Lah kabudayan, budaya lan upacara adat iki nduweni rong jinis. Sing sepisan yaiku slametan cakra manggilingane manungsa utawa perjalanan hidup manusia. Sing nomor 2 yaiku slametan kolektif. Slametan cakra manggilingan iki dipérang dadi 5 yaiku 1 mbobot, nomor 2 mijil utawa lair, nomor 3 mantenan, nomor 4 mantu, sing pungkasan yaiku mati utawa tilar donya. Sing nomor 2 yaiku ngenani slametan kolektif. Slametan kolektif iki mujudake slametan sing ora ana gegayutane karo cakra manggilingane manungsa. Jadi upacara yang tidak ada hubungannya dengan cakra manggilingane manungsa iku mau apa perjalanan hidup manusia. Slametan kolektif iki dipérang dadi 3. Sing sepisan yaiku slametan ulan, sing nomor 2 slametan resik desa lan sing nomor 3 slametan selo. Slametan ulan yaiku slametan kang adhedhasar penanggalan. Kayata 1 nganti 10 sura diarani slametan suranan. Sing nomor 2 tanggal 12 Maulud diarani slametan mulutan. Tanggal 17 Rejab diarani slametan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Sing nomor 4
Tuladhane nalika tanggal selikur poso utawa poso wis oleh selikur kuwi diarani slametan maleman. Lah nalika tanggal 1 Syawal diarani slametan kupatan. Nalika tanggal 10 besar diarani slametan Idul Adha. Kuwi mau mujudake tuladhane utawa contoh-contoh slametan ulan. Slametan berdasarkan penanggalan. Saiki sing nomor 2 yaiku slametan resik desa. Slametan resik desa iki kelebu slametan kolektif ya cah, mujudake slametan kang ana sesambungane karo panggonan lan struktur sosial sing ana ing daerah kasebut. Jadi slametan resik desa atau selamatan upacara bersih desa ini merupakan upacara yang ada hubungannya dengan suatu tempat dan struktur sosial yang berada di daerah tersebut. Tuladhane saka slametan resik desa ki ning gone daerahku diarani nyadran. Lah ning nggonanmu kira-kira diarani apa? Lah upama beda ora dadi ngopo ya cah, mergane kuwi mau mawa desa mawa cara. Dadi saben desa kuwi duweni adat, duweni apa jenenge upacara adat kabudayan sing beda-beda. Saiki mlebu ning nggone slametan kolektif sing nomor 3 yaiku slametan selo. Slametan selo iki mujudake slametan sing digawe kanggo ngleksanakake prastawa khusus lan ora kena dibaleni maneh. Jadi slametan selo ini merupakan slametan yang digunakan untuk melaksanakan peristiwa khusus dan tidak bisa diulangi kembali. Contohnya tuladhane kayata ngedekne omah, pindah omah, ganti jeneng lan liya-liyane. Ning gone daerahku cah ngedekne omah utawa pindah omah iki lek upama ngedeke omah terus tangga teparu padha ngewangi, padha guyub rukun, bergotong royong ning nggonanku diarani brokohan. Kuwi mau cah ngenani teges, tujuan, jinis lan tuladhane utawa contoh kabudayan Jawa lan upacara adat. Wong Jawa aja nganti lali Jawane ya cah. Muga-muga video iki ana manfaate, tak aturake matur nuwun.